Bocah-bocah. Buset. Sing edang dut Aji Putra, sing edang dut Mak Aji Putra. Sadaya saminya sini anu Bapak Tardi, sadaya mah sami mirengan. Sampun lali masalawasi anu Bapak Tardi, sampun lali boy mi Mas Lawasi. Kitira ning dhuwur gunung ning tengahe mamar gesari, pikiran sok aja bingung anu apa aja mikir isi jantung ati. Lemboran baikku ikannya dikitil-kitil ngomong kayak Cina. Aduh, pucuk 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 pucuknya ngapa pucuknya sampai ya wong edan anjok ini sponsornya pucuk nang sponsor sing enak. Iya ya pak ya iya. Sepong sereka-reka temen wong edan. Wah, ayo nang priwe siwa nang priwe nang-nang baik maksudnya kulaku ato-ato diundang nang keluarga keluargane Kacung Deni. Bapak siapa siwa? Ding bapak ayo ibunya arane siapa sih? Ibune arane siapa? Ah, Reni, Neni. Iya. Diundang ding bapak Neni, sareng ibu Tardi. Bapak Tardi palingan enggak. Ah, bapak Tardi, ibu Neni. Oh, bapaknya disit. Ya iya, bapak nindur, goblok. Ya bapak yang nindur, setan. Bapak Tardi,
Iya Bapak Tardi. Ibu Neni. Ibu Neni. Lagi hajatan. Lagi hajatan. Dalam rangka. Dalam rangka. Wali Matul. Wali Matul. Kitan. Kitan. Nunati Kacum. Kacum Tardi loh. Wis Kacum Tardi. Arane siapa sih bocah? Arane Denis. Ah. Iya. Bapak Denis Nyunati Kacung Tardi Lalin Maning Setan Bapak Tardi. Nah Bapak Tardi Ibu Neni Nyunati Kacung Kacung Denis. Semoga Kacung Denis diparingi waras sehat selamat dunia akhirat. Nang. Iya ya Pak. Udut udut udut. Udut Pak udut. Tempat Pak tempat. Tempat. Sedap, nikmat sekali. Bapak-bapak, ibu-ibu, rokok ini bukan sembarang rokok. Bukan. Rokok ini bukan rokok jarum coklat. Bukan. Rokok ini bukan pula jarum super. Bukan. Tetapi rokok Buka. Ini jarum umbel. Oke Tan, jarum umbel pada kesiram brol. Nang, setan, selomot wis lah. Duh, pengen keselomot. Nang, riwen Pak. Iya kan masih hari suasana hari, lebaran ya, suasana Pak. Hari rebalan. Kita arep minal aidin karo wong desa ketrek mongo moyomong. Monyong sampean cangkeme. Apa sih? Trek trek moyang. Iya, suasana. Karena wong desa trek moyang sampean mah monyong-monyong kaya cangkeme sampean sing kaya trek. Permisi, matur nuwun. Iya, suasana ning desa ketrek monyong-monyong. Monyong cangkeme sampean kaya menyawak. Anu je desa naon ieu mah? Iya mah desa trek moyang. Oh iya desa trek moyang. Ah. Kula maturaken minal aidin wal konidin wal paramek wal napasin wal bodreksin obat turun panas. Wajuk ini obat-obat kaya wong kenang penyakit mencret. Priwis. Maksudnya kita ku minal aidin wal faizin wal faidin. Mohon maaf. Mohon maaf. Terus. Lahir dan batin. Batin mabune baleng. Lahir dan batin. Mang, kita kuning kene beli dewekan. Oh, ana batur ya, Wak. Saya teh dua batur loro sapi, Wak. Kebo. Duh. Sampai mah kebo, sih. Maksudnya kita ku dua temen. Oh, dua batur. Dua batur. Siapa bae, Wak? Kabul. Loro. Loro. Kempet. Wah, Wak, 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 kok dikit, Wak. Jemputane sampean teka, Wak. Hei. Wah, setan. Jemputane teka, Wak, sampean, Wak. Kaplok sih, Ra. Setan. Mangga. Wak, disusul, Wak. Mangga. Ku panggon jemput sampean, Wak. Muga-muga laris. Ana wonge setan. Ana wonge koplok sih lo. Bakale ngulepi sampean. Woi, ngulepi kita nih hajatan. Ya wis di SMS bae wis. SMS demange pacaran. Nang arep wak kabul arep belajar nyanyi kanggo ngormati keluarga Bapak Tardi semoga berbahagia selalu sekeluarga ya. Iya, terutama kanggo ngormati keluargane Mas Deni wong dewek nang. Betul. Semoga berbahagia selalu, semoga terhibur selalu. Yes. Wak kabul ada pelajaran nyanyi, yo nang. Lawe apa Wak? Lawe banteng tahu endok lagu lawu. Yo, lagune biasa nang. Kateringkan koleksi nyemung semono. Kodelat maning Bapak Tardi Arab sawer. Wak kabul nyanyi go, sareng keluargane. Ayo nang. One, balik one, wisore pangebal. Woi. Arep nyanyi. Oh, penembang. Ngitung siji loro telu bahasa Jawane. Bakal bahasa luar 1 2 3 4. Ono. Yo. Tua kapat. Gondreng. Yo tu sumpah.
Hubungi dokter. Miki ambulan aku liwat. Woi, sembarangan. Bel. An. Bocah edan sirama. Siapa jalma gelo? Cari bang Sundaku. Jalma gelo naon? Ayo siraku bisa naon. Woi. Bokat li bisa males sih. Koplok sirah. Kayak kedan kasih titik-titik nang uli belanja nang kang neng kang Deni karo kang Ari. Oh, bisa ngomong Sunda kau nene. Oh, iya, ya bu teman. Ya bu teman. Ya berarti pada bal kayak kita beli bisa. Woi. Oi. Oi. Bol. Oi. Oi. Wah. Dibucak kesambet ning setan gili sepur. Matane kelilipan kita ne beli katon delengkon. Oh iya beli kelingan. Biki anak ambulan kesambet setan ambulan. Wah, kudune ditambani. Ya kecandak dewek.
arep ditambani menengah. Gara-gara iki ambulan niwat setane marah di ning kempet kabeh. Ibli kesambet beli apa kita kubul. Miki setane pada mampir ning kempet. Kita niki ndeleng kon beli katon. Arep ditambani. Oh kone garep nambani. Arep nambani sirah sing waras. Nganggone apa? Ya nganggone banyu. Ana jampine beli nambani nganggo banyu. Anak, entah kaya ngapa jamine. Menengah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Serikat serikut. Serikat serikut. Balung bengkok arane sikut. Sikut. Iya sikut. Soreng lambe arane janggut. Soreng lambe arane janggut. Iya bener. Soreng wudel arane rambut lembut. Ibli bisa. Ibli bisa ngarani ning soreng wudel. Ora bisa barang emang ngarani soreng wudel. Bang apa? Nyembur mong. Mong katon iki makaton. Arep nyembur makaton. Kita nemong disembur mambune gudal. Arep ditambah di giliran disembur matane melotot. Lah ngilang maning. Woi, ngilang maning. Waduh, setane nyamper maning. Tadi ada di kene, sekarang ngilang. Waduh, bahasane anak Jawa nasional. Iya tadi ada di kene sekarang lang. Arab ditambani maning bismillahirrahmanirrahim. Oh macam maning mantra maning. Nini ukus ukus. Nini ukus ukus. Sendok jangan irus. Sendok jangan irus. Tempat ngendog arane takus. WC. Burine kita anak kandang wedus. Ning buri kandang yang wedus. Bature kita bagus-bagus. Iya, sing siji kayak tikus. Siji-siji kaya artis goblok. Wis katon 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 enak katon ora disembur tembeken tembek enakan katon ora disembur tembeken iki naro banyu lah ngilang maning. Woi ngilang maning. Woi bismillahirrahmanirrahim. Apa maning indah bus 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 kaula bus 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 beli ngobong-ngobong dupa ngobonge sepake mertua. Alah sepake mertua dobong. Stop wis delek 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 nakonon mambune gudal mani-mani panyembur lah ngilang maning. Enakan wae kok kondeleng sira. Puas sira. Rasain lho. Ayo. Puas sira. Wong rejani bae tiwas banyu arep pentuk segelas ora nyembur-nyembur. Bocah edan, sangkane kita bisa nambani. Sirane bisa. Arep nambani siapa? Nambani kon sing geblek. Hah? Wong banyu sing cangkem dadi surutake ning rai. Ayo. Bocah edan cicing kamunya cicing tutup mulut jangan diem. Aduh sayanya mau nambani bahasanya anak Malaysia anak Jepang cicing sayanya ya. Mau nambani kon ya cicing Bismillahirrahmanirrahim. Malam kier tumpeng alus perianyar jadi perawan aja ilok pada turun latar pokatan wetenge megar lakasing bayar. Wah masa joget di perawan. Ya maksudnya ngelingaken. Oh ngelingaken ngono. Iya dadi perawan aja ngelingaken gadis-gadis. Iya. Ayo gadis-gadis ayo nak. Heeh, tengah wengi aja pada turun latar. Iya. Sira mangganggu bae. Ya wis. Cik kedung dalane loyang wetenge mlendung kaget digoyang. Digoyang nang apa? Nang slinder. Bocah edan kuno. Menang. Lekek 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 lekek. Ah. Da. Nikmat. Wis disembure waras. Lalen. Lah. Sampai kan kok lekop. Aduh. Iku go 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 go. Dalan. Enak. Kok pilih kitek ini. Nah. Kok dokon sing bener ya kanan. Yeah. Ditokon ditaruh di kandang. Iya. Niki mah mau semarane mana mau bilek kon. Woi, bocah edan go. Go tulisannya siaga. Go. Siaga sehat. Oh. Iya dong. Hah. Priwe. Nang priwen kan mulane ga bakal wong urip ku yeah. Kita kan sipate batur seiya sekata seiya sekata satu rukun satu uyunan iya yeah, ana paribasane lirik ibarat tak kene buah
ibarat buah-buahan. Lamun buah kita buat jeruk manis. Sirane buah jeruk manis, kabule jeruk asem. Ah. Masa kita ne jeruk asem? Ya wong se iya sekata wong bebaturan. Oh konon. Iya sing penting se iya sekata. Sing penting pada bae jeruke. Lamunan mobil. Mobil. Mobil sedan kempet. Sirane mobil sedan ya. Tentune kabule iki mobilnya paling bagus. Mobil rongsokan. Lho iloho iloho. Wong edan. Ya karane pada be mobil. Ih, mengkenen. Priwen. Nah, sirakan ibarate wis pernah beli pengalaman go. Oh, pengalaman ya kecil. Pengak bagian kaya kene ka pengalamane luas. Pengalaman ning mana? Ning Cina pernah, ning India pernah, ning Saudi Tarwiya pernah. Woi. Masa Saudi Tarwiya? Anaga Saudi Arabia. Ning Korea pernah. Siraku pernah ning Korea. Pernah ning Korea mulane bahasa Korea ku pang padha karo bahasa Cina. Oh, konon. Bejare wong kene karo jare wong kana omongane sejen. Sejene wong Jawa, wong Indonesia karo wong Cina. Bisa ning sejen. Bakal ngarani jare wong kene ki sunatan. Ya iya. Wong sanya kuis. Orang toko kaji kabul menyediakan barang bekas di antara panci bekas, ember bekas. Ember bekas. Aduh ini kaget. Ada sponsor baik. Nih. Kan kita wong loro. Iya. Nah, mendingan kita ngerjani batur. Oh, ngerjani batur. Iya. Oh iya ya kita kudu iya. Batur ya. Jadi iya. Jadi priwen carane? Enak-enake supaya bature kita kambe sing nurut. Oh iya, dikerjani. Dikerjani. Ngerjani batur paling gampang. Priwen. Kontak dadi kena bayi. Ah, dadi kena bayi. Kitane dadi bayi. Iya. Kitane wong masa wong gede semene dadi bayi. Yang kok gak bisa cilik. Oh, non. Mung bisa beli nangis yang bayi. Ya kecil. Cak kaya ngapa nangis e bayi? Bahkan nangis e bayi mengkenen. Iya. Wah. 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 Pun mak kucing Bandung. Wah. Bakal bayi nangis iki cilik. Nangis e. Bakal bayi nangis e mengkenen iki. Wah. Ah, iya. Aduh, kaya wong kenang setruk. Masa enak bayi bekonon? Ya bakal bayi nangis ya, bakal kesuanya. Aduh, ya mau dantoli bayi ini cing cilik bakal bayi kemun. Ano? Ada peng-peng. Ya, bayi cilik. Nah, cilik lagi, mana? Nang, tong Priwin. Minta korsina korsi. Minta nak korsina iji. Iji, nah kanggo jag kanggo bapak kanggo jagongi kita konon. Ya wis. Sendale mendi. Jatuh bangun. Nah, kamunya harus pakai sendal. Oke. Akunya pakai sendal. Oh ya wis, kita manurut baik. Terus sendale dapat akan. Buang. Sendale dapat akan. Saya bilang dipakai. Oh, dipakai. Ih, udah dipakai nih. Oh. Terus lojor. Hah? Terus lojor. Oh. Dari seluncur. Ya mengkok, on. Mengkok. Kita ya, nih, kita nih kan dodok nih kene. Ah, bro. Wah, terus kita nih. Oh nih dodok nih ngesor. Kita nih dodok, bro. Nih ngesor kene. Oh nih ngesor. Ya wis. Konon. Ah, konon. Kita nih jagungnya ke Priwen. Dodok. Body shit. Gede temen kone sanglir. Hai, sanglir. Bos. Tok, tok ningin, tok ningin. Nah, bokat kok, bokat konangan batur kone di jalu. Gorong. Ye, indah-indah. Ayo, ye, pak, itu indah-indah yang endas asli. Dead, sikil. Gorong. Turun di kemuli, turun gak dibayar, jangan kemek nangis. Wah kempet. Jadi ke dawa-dawa temen. Wah. Katon bayi. Nah. Wah kempet. Sayang. Tak kulihat. Sayang, aja nangis bayi sayang. Ari nangis bayi, bapaknya. Wow. Wah.
Jaluk lawange kawa. Lawange mung siji ada di jaluk. Kita ki pekel wae goleki sampean ki. Golek kita yang kebenaran hari kaya mekonon. Lebih lagi luru wong liwat. Eman saya. Eman anak nang cici sayang bondol tak dan cinta sedekul. Wah kempet. Apa mas? Aikin si anaknya siapa wah? Anaknya wong wadon kita. Ari rabine sampean miyangen ndi wae? Wong wadon kita ne mangkat, mana mangkat ning sanu dicas piye? Eh, dudu sing mana masih nunggang kapal kana ya? Iya, mangkat mana mangkat nyebrawang. Ah sing mangkat nyebrang ki, iya. Dudu kian Saudi Arabia. Saudi Arabia. Iya. Wong wadon kita tinggalaken anak tega sungguh terlalu. Mulane ke wae sampean ki dadi wong lanang ya. Mola kana. Ya mola mak kita ku bukurang-kurang ngalur ngidul ngetan ngulun mung bae durung ketemu-temu. Kala-kala wong wadon kita ne. Gin. Mulo semangat mana ning Arab. Oh, dadi ki tinggali bayi sampean ne. Iya kita ne ku ditinggal. Biasane bayi ki dia jupai susu kawa. Ya ari boro-boro kutuku susu, kutuku gedang beliau duwe-duwe acan. Tadi kian nangis bae kono wae ya? Nangis bae barang. Wah. Dulangi ka dulangi. Dulangi. Iya, bokat ka kemi. Wah. Laka sing kanggo dulangane, nganggone apa? Nganggone krikil ya. Ya beli wae biasane bayi ki nangis bae ki ya. Dulangi nganggo gedang, tangga ah, iya. Apa kan. Ya tulung-tulung karo sampean ya nuruna gedang. Oh nanti usok, wah kempet ora duwe gedang. Eh buru-buru duwe gedang duit ya wis kita benahi gedang kawan ning omah. Nah bener iku arane batur sing sejati. Oh ya wis wah kita arep njukut gedang di situ ya. Ya wis ya wis wah ben aja nangis bae wae ya. Iya eman saya mengko ana wong melas panjukut gedang. Wah atas temen la ilaha illallah ibu aja masya kita wong dadi bayi disiksa kaya kenen ih ya, marah arane ge wong pang enak mau bocah mene ora bakal wong pang enak kudu blenak dingin oh konon ya iya dong mau bocah mene beli marani mene terus ngomongnya karepan jukut gedang karep jukut gedang nah kita kan asil beli berarti kita bakal mangan gedang nah asik lama. Wah kagian wah kempet woi salah goblok wah dih salah goblok tenggo suara nangis bae bocah ewa iya beli sayang aduh kualit dokon gedang ini ngendi mau kaya dengok wah nah tanang eman mengko watur kita ini lagi jukut gedang kacungnya aja nangis baik hari nangis baik kita ini dati ini ketuan eh wah gedangnya pokat baik gila menang ya waya gedangnya iya sok dulangi kampir aja nangis ya. Dasare mamut tengah ngeli. Iya ya kan ngeli ada teh wong nanung napa iki nangis kok. Kok nangis bae kita niku meli-meli wong ketuan. Ketuan. Pikirane netes. Netes kaya ndok. Iki dileng lagi. Ku. Kuwur beli sajelah. Iya, saking kempeli ya wah. Iya, ku untune. Kalu kamu. Sok maning kawa. Awit ceprot ki wis metu untune kini. Awit ceprot. Iya mulane metu kan karo nyokoti. La ilaha illallah ya sampeane ki pengene kan rabine kepriben. Ya asal muasale mah kita niku ora mandeng dina. Oh kaya konon. Kok nangis. Dasar nangis manis. Nangis manis ben ware ki awake ya. Masalahe bocah dasar bocah buta ngeli. Iya ngeli saking ngeliye kan awak. Iya. Dasar emang ngeli. Oh. Ai, sing bener ka, Wak? Apane sih? Yang dulangane ka. Ya bener bae kuntuk. Lah iya entuk maning ya, Wak? Kurang barang emak kurang. Oh, biasane bayi waya. Biasane mangane gedang karo sega, Wak. Ben wareg di masjid kono, Wak.
kita kaya-kaya masih ana sega esuk kawa. Duwe wa. Ya wis gawe kena meneh. Iya ya, kepen wareg apa ya. Ya wis tak tinggi situ wae ya. Los cukup cegah ya. Iya. Kok cukup cegane sing akeh sing enak lawe. Iya, lawe dadar ndo kawa. Iya, bayi bayine doyan pedes. Eh goblok. Priwen. Masa ndulangi bayi ning mata-mata. Setan. Ya ampun wong kita nek dijak ngobrol. Sampai blebot kabeh ra ini. Kadere ora blebot be. Wis sarunge kotor kabeh lah. Mau bocah mendi. Mana ngomongnya lagi dikucekak. Arep dikucekak. Iya. Wong kita oh. Panggo kita wong loro gedange dipangan dingin. Dipangan dhisik. Oh. Berarti kan asil beli. Iya. Oh. Wah, kempet. Bapait. Wah. Kula lemah goblok. Yen segane wis oli wae. Weh, sendale dengku sendale. Kesuwen setitik beli apa-apa wah segane goletane angel. Dengak-dengok. Bagian iki segane mung gak dikit wis. Iya kok, lanjak temurune wah kangelan wah. Sok eling dane wong batur sak iya sekata. Sok undangi ben warga wae. Wong batur ki beli Tegal dalam akan batur ki. Oh. Rubleke. Wah saking ngelie wah. Saking ngelie barang iya. Mah. Awas sing hati-hati ka wah. Bokat seret. Wah. Aja kaya kono nunggangi coba. Acung. Aduh. Dua tangga. Dua anak. Dulang. Kamu bagian nangis bahaya sama ya aja nangis kan aja kaya kono kawa. Singalon dulangi bayi ke. Dulangi bayi ke singalon. Iya singalon. Eh mantakiku hari beli warung-warung beli. Beli meneng-meneng nangis bahaya. Nangis bahaya kono ya wis betwaran. Ya wis ya. Wak, saya kita narap mola maning kan. Iya. Ya, dulangi sing wareg ya. Terus diun. Ya. Gambar sampeane bisa mola. Matur kesuwun. Iya, ya wis. Matur kesuwun. Aduh, dua tangga wak kempet ya. Masyaallah. Wong arek janjengaken bae lamun hei, kau ngajeng akan mati tidak akan kabeh. Kau marah kau darah kenuang. Kita tidak pati jelek sekorang. Tegane pulen. Tambah darat. Teruslah, kek panjuke. Nginung. Suka saya tembun tidak akan kabeh. Nginungi. Wis lah. Wis lah. Bisa jelah. Wis bayi-bayane wis lubar. Lubar. Wis lubar wis. Ya wis tokor kene. Irama rusuh. Wis kah? Wis meneh. Eh, wis bayi-bayane mendak. Wis lubar. Kita nang wetenge wareg. Wareg. Cedongane dijejeli ora mancing. Wis ngomong-ngomong ki wakabul arep pelajaran sulapan baik. Oh, sulapan. Iya. Pak Gonggo hormati keluarganya Papa Tardi sekeluarga, iya. Terutama masyarakat desa desa Ketrek Moyang, iya. Mohon sekitarnya semoga terhibur selalu. Ayo nang, barangkali satu guru satu ilmu, tolong jangan mengganggu. Ini adalah sekedar permainan biasa untuk menghibur masyarakat desa Ketrek Moyang, terutama Bapak Hajat Mimi Hajat. Ayo.